Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-mutafaddili ala ibadihi bisawabihil minan wa jala'ilin ni'am. Subhanahu min ilahin amarana wa amara ibadihi bil rifaqi wal wi'ami wal ittihadi wal i'tisam. Salawatullah wa salamuhu ala khairi anbiya'ih wa afdali khalqihi wa rusulih sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alladhi huwa nabiyul hubbi wassalam. Salawatullah wassalamuhu alaih wa ala sa'iri alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa wurrathihi salatan wa salaman ta'imain mutalazimain wa mutawasilain ala mamarid duhuri wal a'wam ila yawmil qiyami wazziham. Al-Mukarramun para kiai, para alim, para sepuh, bini sepuh ingkang kawula ta'zimi, kawula mulyakaken, wabil khusus pengasuh masjid wonten ing desa Sirnoboyo. Laras nggih? Nggih. Al-Mukarram Bapak Kiai Faizun, Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Bahmat saking Kauman Perembun, Al-Mukarramun para Kiai-Kiai sanespun, kasepuan-kasepuan nitunipun, tokoh-tokoh masyarakat, pimpinan Jamiah Nahdlatul Ulama ingkang rawuh, Bapak Bupati utawi ingkang mewakili Bapak Bupati, ugi muspika saking kecamatan Mirit nggih. Ponoro. Kepala desa wonten ing Sirnoboyo. Pak Ali nggih. Nggih. Soleh Pak Ali. Para santri, ikatan santri Ismika ingkang kawula tresnani, kang kaping sepindah muncukaken syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping kalih nyaosaken selawat salam mugia katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang salajengipun bapak-bapak ibu-ibu ingkang kawula mriyaken, siang menika kita sareng-sareng ngawontenaken acara silaturahim halal bihalal para santri kalian masyarakat Sirnoboyo. Keng menapa wonten halal bihalal, wonten silaturahim menika kranten manusia itu dipun sebat pertama manusia adalah makhluk dini. Makhluk dini menika artosipun makhluk agamis, makhluk religius. Kaping kalih manusia disebut sebagai makhluk ijtimai, yaitu makhluk sosial ingkang boten saged urip kejawi kedah sareng-sareng kalian tiang sanes. Makhluk dini
memunculkan istilah hablun minallah, makhluk ijtima'i memunculkan istilah hablun minannas. Hablun minallah, hablun minannas. Niki kalimat sing sangat populer di kalangan pegawai kantor Kementerian Agama. Hablun minallah, hablun paling fasih niku nek basa KUA le gotot le ngomong hablun minallah hablun, sebab sing apal ngene ku tok. Hablun minallah hablun minannas. Jadi manusia itu niki kang ngendika naminipun Profesor Hamdi Zakzuk, ulama saking Mesir. Manusia adalah makhluk dini, makhluk yang secara fitrah betah kepada agama. Fitrahipun agama. Karena apa? Karena manusia itu terdiri dari dua unsur pokok. Pertama, unsurun ardiyun, unsur bumi. Yang kedua, unsurun samawiyun, unsur langit. Jadi unsur ini dari bahasa Arab, Pak, di sini. Jadi, sekarang sudah jadi bahasa. Unsur, itu aslinya unsur. Anasir, unsur. Unsur mufrad jama'i anasir. Unsur bumi, unsur langit. Sinten kemawon, di dalam diri manusia ada dua unsur menika. Dimensi bumi, dimensi langit. Kenapa unsur bumi? Karena manusia berasal dari bumi. Dicetakkan wonten Al-Qur'an, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Diperjelas oleh junjungan kita Nabi Agung Muhammad, kullukum min Adam wa Adam min turab. Di samping manusia ada unsur bumi, ada unsur langit. Limadha? Li'anna fi jasadihi ruh. Kranten wonten ing salebetipun awake tiyang niki wonten ruh. Ruh niki mboten bangsa bumi, tapi hubungane kalian napa? Langit. Dawuhipun Allah wonten Al-Qur'an, fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin. Ketika aku Allah telah menyelesaikan penciptaan fisik manusia dan aku tiupkan di dalam diri manusia rohku. Ku sinten iki? Allah. Setelah menungso tak sebulir roh, lajeng Allah nibakno dawuh maring malaikat, faq'u lahu sajidin, wahai malaikat, bersungkurlah kamu sujud kepada manusia ini, sinten? Nabi Adam alaihis salam. Lha niki ayat niki ugi maringi pengertosan sing dadekno mulyane menungso menggah Allah niku mboten jasad jasmani tapi dimensi roh. Jadi mulyane menungso niki mboten teng awake lahir menurut Allah tapi tengene rohani. Mula nalikane menungso niki dereng disebuli ruh, malaikat dereng sujud. Barang dileboni ruh, malaikat baru diperintah sujud oleh Allah Subhanahu sing dadekno mulya mboten jasad lahir tapi batosipun menungso. Bukan jasmani tapi napa? Masyaallah. Cuma rata-rata tiyang niku sing digatekno mboten kok rohani tapi napa? Jasmani. Nggih mboten, Pak. Tapi kalau tak taken, Pak. Jenengan menika menawi tindak dateng mall, pasar, niki untuk urusan rohani nopo jasmani? Orang pati semangat jawab, Pak. Bu, ini kan tindak peken niki untuk urusan jasmani nopo rohani?
Jasmani. Nek teng masjid, rohani napa jasmani? Pangkate niki semangat teng pasar napa teng masjid? Nah. Mlakune sikil niku semangat teng pasar napa teng masjid, Pak? Terus nggih. Menawi wonten mall 3 jam ngantuk napa dereng? Masjid sejam pun ngantuk nggih. Pun. Jadi di dalam diri manusia itu ada aspek bumi, ada aspek napa? Aspek bumi menjadikan manusia kagungan kebutuhan-kebutuhan yang bersifat bumi. Ingat dimulastani kebutuhan jasmani. Aspek langit karena ada roh menjadikan manusia kagungan kebutuhan-kebutuhan sing bersifat langit pun sebat kebutuhan rohani. Napa kebutuhan jasmani? Kebutuhan jasmani jenengan lapar butuh dahar. Jenengan ngelak butuh ngunjuk. Jenengan ngantuk butuh sare. Monggo nek sing wonten sing ngantuk kali sare-sare butuh napa-napa. Kebutuhan rohani, roh jenengan niku gadah kebutuhan niku. Napa kebutuhan rohani jenengan berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab roh niki saking Allah, ruhku. Karena ruh dari Allah, ruhku, maka fitrah ruh niki merindukan Allah. Karena ruh niki merindukan Allah, maka dimanapun ada agama. Pundi kemawon wonten agami, Pak. Karena agama hakikatnya adalah media yang menghubungkan manusia dengan sesuatu yang diyakini sebagai Sang Maha Pencipta, Al-Khaliq. Toriko agomo. Jadi roh niki merindukan Allah. Cuma ketika roh mencari Allah, kadang-kadang salah jalan karena tidak ada bimbingan wahyu. Lo ketemu watu kok dianggap pangeran. Lo ketemu kayu kok dianggap pangeran. Malah ono sing ketemu sapi dianggap nopo? Pangeran. Ketemu gunung gede dianggap pangeran. Ketemu geni mulat-mulat dianggap pangeran. Kekeliruan ini hakikatnya sedang mencerminkan kerinduan manusia mencari Tuhan, tapi salah jalan sebab ora ono wahyu. Mula Allah Subhanahu wa taala dengan dasar belas kasih sayangnya kepada manusia, Allah menurunkan para utusan, menurunkan wahyu, dipersingkat jalan, dijelaskan sejelas-jelasnya. Turunlah wahyu yang berbunyi Qul huwallahu Allahus lam yalid walam yakullahu kufuwan ahad. Kebutuhan jasmani manusia menawi boten pun cekapi menjadikan manusia sakit, namanya sakit jasmani. Kurang dahar sakit, kurang ngunjuk sakit, kurang sare sakit, kurang rokok sehat. Senajan kok kebutuhan jasmani, masya Allah. Kulo ini sekek dibayangi ngerokok, sebab anak kulo ngerokok ora leren-leren kulo. Ya Allah, kulo pondok no teng omah ora ngerokok, bali mondok malah nopo ngerokok, masya Allah. Mulo tengene kulo larang bocah ora oleh ngerokok. Kulo dibantah kali anak kulo bah kan Mbah Hisam ngerokok, maksudnya bapak kulo ngerokok nih. Allah. Kebutuhan jasmani menawi boten pun cekapi menjadikan manusia sakit, namanya sakit jasmani. Kebutuhan ruh menawi boten pun cekapi juga menjadikan manusia sakit, namanya sakit rohani. Lah mudah-mudahan para santri menika sehat jasmani, sehat rohani. Allahumma amin. Upami ora iso komplit loro nggih. Sing penting rohani ini sehat, senajan jasmani ini mantan kudikan sidik-sidik betul napa-napa. Kulo niku
nek nyawang cah pondok rasanya kadang telongso pak. Bocah mondok tegini kulo teko tangane resik lumbarang setahun ku borak barek ora karu karuan pak. Gudigen kabeh pak. Allah mugo-mugo rohanine ora gudigen Allah pak. Lah timbang bintang film awake mulus tapi rohanine gudigen. Kulo niku diundang pengajian teng Bungkulu. Saking bandara 7 jam. Dugi tengene pesantren santri dibaris 300 santri ngadeg kabeh nunggu tekane kula salaman kabeh gudigen kabeh Pak. Masyaallah. Dadi kula niku salaman tangan 300 nyenggol gudik ping 300 kula niku Pak. Dadi kula kali salaman kali donga bismillah amantu billah tawakkaltu ala Allah la haula muga-muga ora ketularan gudik. 300 gudik sih Pak, masyaallah. Jadi ada sakit jasmani, ada sakit nopo rohani. Bentenipun nopo sakit jasmani kali sakit rohani. Beda sakit jasmani, sakit rohani menika. Kalau sakit jasmani, orang yang sakit lebih tahu. Tapi kalau sakit rohani yang tahu orang lain. Jenengan sirahe pusing, dodo sesek, padaran sakit, orang lain tidak tahu jika tidak dikasih tahu, tapi jenengan piyambak ingkang ngrasakno. Tapi sakit rohani, orang yang sakit kadang-kadang tidak tahu dirinya nopo. Tapi tonggone ngerti. Contohnya bakhil. Bakhil niki sakit jasmani nopo rohani? Rohani. Sampean patus setengah poting, Pak, kula gak ada sakit bakhil wonten tablete mboten-mboten. Rumah sakit Kebumen mboten ruangan penyembuhan sakit medit mboten. Orang yang mengidap penyakit bakhil, penyakit rohani saking senenge maring dunya, pol senenge maring dunya, wis ora ana pertimbangan akhirat, ngegeme ngungkuli petinju. Ngegem banyu men ora netes niki wong Kebumen. Masyaallah. Banyu mas nggih, ya Allah. Orang yang sakit bakhil dia tidak sadar dirinya bakhil. Kadang-kadang ngeroso wong sing loman sak dunya, tapi tonggo ngerti. Dulure ngerti. Nggih mboten, Pak? Sombong. Kadang orang sombong dia tidak tahu dirinya sombong, tapi teman duduk ora usah suwe-suwe sejam pun kroso, masyaallah sombonge masyaallah. Satu. Beda sing nomor loro. Sakit jasmani selesai di dunia. Mati rampung. Jenengan kanker, jenengan tipes, jenengan macam-macam. Sedo selesai. Tapi sakit rohani berkelanjutan sampai pundi? Akhirat. Nomor telu. Sakit jasmani tiange menika rata-rata berusaha sekuat tenaga mencari kesembuhan. Nopo-nopo didol, sing penting mantun. Tapi sakit rohani, santai-santai saja. Jenengan nek maca Quran males, wiridan ngantuk, jamangah bebek, nonton TV. Nah, nyakit rohani. Tidak pernah ada orang mencari kesembuhan soal ngaten iki. Ingkang nomor sekawan, sakit jasmani dokternya sak mangke pinter-pinter. Semakin kesini semakin pinter dokternya pun, canggih-canggih. Wonten penajaman-penajaman, dokter jantung, dokter paru-paru, dokter gigi, dokter mata, khusus dokter penyakit kul, pinter-pinter. Nek dokter penyembuhan penyakit rohani, moro miliki, moro ora pinter-pinter. Siapa? Kiai. Kiai mbien kali kisah niki pinter pun ini. Coba jenengan bayangno Wali Songo lho. Kulo ini segumun kali Wali Songo. Lho wong Songo kok ngislamno wong Indonesia? Orang Hindu, orang Buddha, orang sing nyembah watu, zaman sing guru ngerti subhanallah alhamdulillah, lho kok do Islam kabeh
diislamkan hanya oleh 9 tokoh namanya wali angel mboten niku angel tiyang Jawa mbiyen niku gelas kemurep. Gelas kemurep kok saged diisi kali wali songo. Jenengan niku Islam kecilik gelas mlumah diisi kok ora kebek-kebek. Jenengan niku muludan ngundang kiai, rajaban ngundang kiai, halal bihalal ngundang kiai, bolak-balik gelas jenengan diseni kali kiai. Niki tiap tahun ngaji tiap niki masjide tetap kosong nopo tambah penuh. Berarti gelasnya niki penuh nopo kosong. Dua kemungkinan. Nopo kiai ini sing ora pate pinter, nopo gelasnya sing bot, nopo loro-loro ini. Wali songo. Milo tang siang mangkene iki mau tidak mau harus menghargai wali songo, Pak. Saniki wonten ustad-ustad judut, ustad anyar, sawangane ora patek ngregani ngono kok. Wali songo. Nggih mboten, Pak. Kok koyo ngremehno lu angel iku lho. Ngislamno orang Jawa ketika itu sulitnya bukan main, Pak. Atine tes atos, keras, gelas kemurep. Lho kok diiseni? Niki nek mboten ampuh mboten saged. Kulo nate diundang ngaji kroyang idul acara bakdo zuhur acara nganten sing ngundang nggih wong Islam wong sarungan kuplukan sing wadon nggih kudungan kulo munggah panggung ora ana sing nyawang kulo blas kulo muni ngomong ora ana sing ngrungokno sibuk mangan kacang karo soto Pak masyaallah akhire kulo ngaji kali merem ben ora sumpek nyawa wong mangani soto kula 15 menit mboten kuat. Kulo tutup pengaosan pengantin ora kena suwe-suwe. Monggo kita sarang tutup kali wawasan donga. Kulo dongani ora do ngamin lho kurang ajar. Nate kulo ngalami ngoten niku nate, Pak. Ho. Jebule ngandani wong niku angel. Lho niku wali iso ngandani orang-orang ketika itu bakal anak raja niku iso takluk karo wali songo. Niki nek mboten ampuh mboten sakit. Dokter-dokter biar niki ampuh-ampuh. Ati sing atos dadi leleh. Masya Allah. Lho kiai-kiai biar niku nyampuh-ampuh. Kadang-kadang kiai biar niku mulang orang aku metodologi nopo-nopo kok. Mulangnya kali ngantuk ngernyempisan. Kadang-kadang selembar menculat, selembar menculat. Saat ini perlu jadi kiai gede-gede. Saat ini konsepnya macam-macam bodoh-bodoh mawon Pak. Nggih betul Pak. Sebab nopo? Sebab dingendikakno dereng ulama sufi tasbiku anwaruhum aqwalahum. Ulama-ulama mbiyen, dokter-dokter rohani mbiyen niku nek ngendika pangandikane dereng metu tapi nurim meturin. Tasbiku mendahului anwaruhum cahaya mereka, aqwalahum perkataan mereka. Cahaya hatinya para wali metune lebih dhisik ketimbang omongane. Jadi omongan urung metu niki atine pun didodos karo nure wang sang wali, nure saking pundi saking kasratu zikrillah ngatakan zikir dumateng Allah Subhanahu. Masya Allah. Wonten gini India niki wonten ulama naminipun Syekh Abdul Qadir Ar-Ri'aburi. Ngislamaken tiang sak kampung niki mboten kok butuh harian, mboten jam-jaman, namung menitan. Wong Hindu Islam sedanten sak kampung. Mergo napa? Ana wong wadon Hindu baris liwat tengah jenge daleme Pak Kiai Abdul Qadir Ar-Ri'aburi. Pak Kiai sak nyekel watu, tiba-tiba batunya dilemparkan kalih ngendika, "La ilaha illallah." Niku sak pontan cangkeme wong Hindu muni, "La ilaha illallah," ora leren-leren. Orang iso mingkem cangkem ini ku la ilaha illallah la ilaha kesetrum niku Pak akhirnya sak kampung mlebu Islam kabeh cobi jenengan mangke kondur teng dalem mampir teng ngene kota Kebumen ngar jagong teng ngarepe toko Cina kali nguntal lo watu kali ngucap la ilaha illallah kira-kira Cina ini mlebu Islam napa betul Pak lah niki Masya Allah teng ngene Syria lu kiai-kiai niku Masya Allah. Wonten ulama naminipun Syekh Badruddin Al-Husaini, julukane Maha Kiai. Sebab napa Maha Kiai? Sebab setiap kiai di daerah itu pasti pernah berguru kepada sang kiai ini.
Mila piyambe mendapat julukan Sang Maha Kiai. Badruddin Al-Husaini, ahli hadis sekaligus mursyid Torekoh Naksabandiyah. Nate menyadarkan lonte sak kampung. Dadi ana kampung sing lonte tok. Kampung Pelonten jenenge. Carane dos pundi oleh nyadarno, mboten ngaji, mboten pidato, ora digrujuk nggo pentungan mboten. Syekh Badruddin mengirim santrinya yang paling senior supados dugeni kampung Pelonten untuk apa? Satu, menyampaikan salam. Kedua, menyampaikan permintaan doa. Syekh Badruddin Sang Maha Kiai minta doa kepada para lonte supaya matine husnul khotimah. Masyaallah. Kiai kok njaluk donga maring lonte niku, masyaallah. Kranten iki kalimat-kalimat yang keluar dari hati yang sangat ikhlas. Jadi orang kok bagian dari pencitraan bendera rendah hati, bukan. Berangkat dari sebuah keyakinan dan kesadaran. Syekh Badruddin seorang wali besar. Orang semakin tinggi kewaliannya, semakin merasa tidak apa-apanya di hadapan Allah Subhanahu. Maka ketika Profesor Dr. Hamka, seorang tokoh Muhammadiyah, jenengan itu kang maca buku pasti pernah mendengar namanya Profesor Dr. Nopo Hamka Haji Abdul Malik Kalim Abdullah, yang menulis novel jenengane Tenggelamnya Kapal Van der Beek. Profesor Hamka orang pinter, diberi gelar doktor Al-Azhar. Beliau datang ke rumahnya Syekh Abah Anom Tajul Arifin Mursyid Torekoh Qadiriyah Suralaya Tasik. Profesor Dr. Hamka di sana bersimpuh di hadapan sang mursyid, mengatakan, saya bukan Hamka, saya adalah hampa. Napa hampa niki? Kosong. Profesor Hamka bengat Torekoh Qadiriyah. Jadi ono wong Muhammadiyah tapi Torekoh Qadiriyah. Ya, jadi Muhammadiyah tapi Torekoh niku Profesor Dr. sinten? Hamka. Kula maca tulisane bukune anake ditulis kali anake tengene bab putrane ngendika, ayahku Hamka pelaku sufisme. Orang semakin tinggi derajatnya merasa tidak apa-apa di hadapan Allah. Sulit meremehkan orang. Jadi ketika sang wali melihat si lonte, niku sing disawang ora kok lonte nih Pak. Sing disawang kemungkinan rasa di dalam hati sang lonte, rasa apa? Rasa merasa sangat hina di hadapan Allah. Lah, rasa sangat hina iku sing diincer oleh Syekh Badruddin, sebab ngrasa rasa sangat hina itu kunci metune rahmate Allah Subhanahu wa taala. Paham mboten iki, Bu? Dadi nek tengene ajaran sufi, niku ana ajaran wong ibadah sombong karo tukang maksiat tetapi rendah hati, niku malah bisa-bisa diperhatikan wong maksiat tapi rendah hati di hadapan Allah Subhanahu. Tapi aja salah, kok salah paham, salah paham bahaya niki Pak. Jadi kesimpulane niki, wong beling tapi andap asor niku isih diwelasi Allah ketimbang wong ibadah tapi sombong Gusti Allah wadeh. Niki tengene ajaran sufi Pak. Begitu lonte nampa salam, sapontan do nangis sedaya rombongan sowan menyatakan tobat dadi lonte. Nah, tapi niki santri mirid njajal tiru kirim salam maring lonte. Saget-saget malah diambari bengi-bengi. Nggih mboten, Pak. Malah diambiri. Ya Allah. Ya Allah. Wali niki. Niki Allah Subhanahu wa taala. Terus bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat ingkang nek kedawan kesuwen kula niki Pak. Niki napa naminipun, ada sakit jasmani, ada sakit napa? Rohani. Bentenipun sakit jasmani, sakit rohani. Nek sakit jasmani dokternya semakin kesini semakin canggih hebat. Tapi kalau dokter rohani semakin kesini dokternya semakin tidak hebat. Ya Allah, masya Allah, masya Allah. Bapak kulo lagi cerita bapak kulo Pak.
Bapak kula niki nek mulang niku jarang khatam. Jarang napa? Khatam. Wong ngaji kifayatul ahya niku 13 tahun, Pak. Dadi sing mulai kawitane ora menangi napa? Pungkasane sing menangi pungkasan ora menangi napa? Kifayatul ahya 13 tahun. Lho nek kiai sak niki lak sewulan rampung niku wong ngajine ngaji kilatan. Dadi bapak kula niku mboten khatam-khataman. Lho kok saat ini akeh sing dadi kiai kula niku. Kula Mas Faizun, kula ngaji alimuni kata santri niki, kula ngaji teng bapak kula Alfiah niki mboten khatam. Saestu, Pak. Kula ngaji Alfiah teng bapak kula namung separuh. Saestu. Dadi mboten khatam kula ngaji Alfiah niki. Isih top santri murid sing apam bolak-balik niku. Kula Alfiah mboten khatam. Bapak kula niku mulang suwi, sedina rong bed. Kula urung ngantek khatam mutung. Jengkel kali bapak kula ora gelem ngaji. Dadi kula Alfiah niku namung 500 bed. Fathal Muin namung sampai halaman 303. Dadi kula niki Fathal Muin mboten nate ngaji. Alfiah ora rampung. Jauhral Maknun mboten nate ngaji. Nemen sawu niki. Kula kandhakno mboten perlu napa-napa. Akhire kula bidal teng Sarang, ngaji teng ngene Mbah Maimun, teng riko malah kula ken mulang Jauhral Maknun kali Mbah Maimun. Masyaallah. Langsung ditimbali kali Mbah Maimun ditimbali. Oleh ngundang kula Zahruddin, ya Zahruddin. Kowe wani mulang Jauhral Maknun. Kula nggih mendel mawon, wani. Iki kula mulang Sarah Jauhral Maknun sing urung tau ngaji. Fathal Muin kulo jenate ngaji nah sampai halaman 33 kulo teng Sarah niku dadi rois Fathal Muin tahun ketiga ken mulang Fathal Muin alhamdulillah dadi berkah niku won. Lho kiai kuno niku nek mulang ngoten, Pak. Lho kulo sakniki mulang tak melipis-melipis kok saat ini bodho-bodho mawon kulo. Lah niki. Ngeten nggih. Dokter rohani mbiyen niku pinter-pinter. Masyaallah. Dokter sak mangke niku ora patah pinter-pinter. Mila dumateng para santri-santri. Mudah-mudahan jenengan mondok teng pondok niki mudah-mudahan kondur meto hal ingkang bermanfaat bagi masyarakat umum. Allahumma Allahumma ya Allah. Santri niku makhluk sing mulya niku santri kok. Mila nek ana wong sugih ora gelem ngepek matu santri niku goblok banget nek mau. Bodoh, ana wong sugih ora gelem ngempek mantu santri iki, Bu. Bodoh. Mulya-mulyane tiyang niku santri, Pak. Senajan tampilan njaba ora patek mulya. Lah nek wong sing nika-nika niku kopere api-api, nek santri kondur ora nggawa koper tapi nggawa napa? Kresek. Lho kok mulya? Sing maringi keterangan mulya niku Allah Subhanahu wa taala wonten Al-Qur'anul Karim yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Darajat jamak niku. Wong sing diparingi ilmu dening Allah diangkat dening Allah darajat. Oh, ora mung darajatan wahidah tapi darajat. Allah niku nek ngendika pasti pakai hitungan-hitungan ingkang jeli. Darajat niku sihotul jam'i. Dadi mulyane santri kok ora iso dibayangno sebab napa warasatul anbiya pewarise para nabi khususipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Masyaallah. Mila asal isih ana santri, insyaallah Islam sulit dihilangkan dari bumi Indonesia. Allahumma Profesor Dr. Hamka piyambak sing dawuh Alfi santrinu Imadul Islam fi Indonesia. Profesor Hamka nih tengene buku Hamka membahas soal-soal kemasyarakatan Islam. Hamka mengatakan Alfi santrinu Imadul Islam fi Indonesia. Pondok pesantren itu adalah soko guru Islam di Indonesia. Jadi nek Islam nek pondok sampun boten wonten, Islam di Indonesia menjadi bangunan yang gampang roboh. Mila nek kepengin ngumatno Islam, pondok pesantren sarang-sarang kita jogo. Allahumma carane jogo putra jenengan mbuh siji mbuh loro ana sing dikirimno maring pundi?
pondok pesantren. Ngaten nggih Pak nggih? Wonten hadis rawahu Musnad rawahu Ahmad fi Musnadih wa Tirmidzi fi Sunanih. Gusti Kanjeng Nabi dawuh innal malaikata la tawdhu ajnihataha li talibi ilmin ridwan bima yasna wa inna kulla ratbin wa yabisin wa hajarin wa madarin hatta al-hitan fi bukhuriha wa namlah fi jukhriha la tad'u li talibi ilmin bil khair innal anbiya'a lam yuwarisu dinaron wala dirhaman innama warasu ilman faman akhoda akhoda bihadzin wafir. Nobar tasibun jere Kanjeng Nabi malaikat duwe sewiwi, sewiwine malaikat digelar kagem nopo lemek alas tiang-tiang sing sami ngaos. Dadi santri, kiai, kiai mulang, santri ngaji niku nalika lungguh lemeke sewiwine napa? Malaikat. Kok gudigen wallahu a'lam. Paham nggih? Watu, kayu, krikil, godhong, semut, iwak nikape ndongakno santri. La tad'u li talibi ilmin bil khair. Mboten wonten menungso sing oleh donga akeh kaya donga tumrape santri. Santri sing ngaji didongakno watu, didongakno kayu, didongakno krikil, didongakno semut, didongakno iwak, didongakno malaikat. Lho kok isih mamang wong padha mondok, wong donga sak manten kathahe. Yakino maring dongane makhluk sak manten kathahe. Insyaallah mulya dunya akhirat. Allahumma ya Allah. Kula kok khusnudzon santri niku senajan nang pondok mandan meling, insyaallah husnul khotimah. Allahumma lu donga sak manten kathahe. Kula gadah kanca Pak Polisi, kiai sang. Men jaman teng pondok niku teng pondok mboten namung ngaji furudul wudu, mboten namung ngaji arkanul husli, mboten namung ngaji dhombe hunah, tapi ngaji ugi ngilmu wa idza batastum batastum jabbari. Ngerti mboten Pak di sini? Niki wa idza batastum niku ngilmu pukulan bopet 7 ton. Niku nek ngamal niku nggih njotos wong langsung klepek tiba nek mandi. Wa idza batastum batastum niki ngilmu le cah pondok-pondok biyen niku saniki suara pate usum ngoten-ngoten niku Pak. Nggih mboten Pak. Lho niku teng pondok ngaji ngoten niku lho barang bali kang pondok ora jadi kiai tapi jadi ketua perampok. Masya niku dikejar-kejar polisi Pak polisi. Zaman penembakan misterius niku dikejar ora tahu kecekel sebab nek badhe ngerampok salat hajat rumin. Ngerampok niku salat hajat nggih duka hukuman terus pundi ana usoli sunatal hajat lil ngamproki. Saniki mung tobat mung dadi kiai kula ketemu wong kula diampi nang omahe tiyang serban cubaan serban ing jenggot ngajenge masjid gede polisine malah sering sowan njaluk berkahi banyu Pak. Kiai teng daerah ngalir-ngalir niki santri pondok Lasem oh si urip saniki berkah ini wong kenang dongane malaikat kok. Bapak kula duwe santri. Mondok tengene bapak kula 8 tahun. Bali saka pondok ora langsung dadi kiai, dadi ketua paguyuban kuda lumping. 8 tahun kok ngurusi ebek. Barang arep mati tobat, ebeke diinggirno, ngedekno musala, mendirikan Jami'ah Yasinan, matine khusnul pun santri insyaallah dipun paringi khusnul khotimah. Allahumma. Wong kula gadah kanca Pak Polisi. Teng pondok niku. Niku nek subuh mesti langganan jam 8. Lho subuh jam 8 niku bener napa mboten, Pak? Bu. Subuh niku jam 8 cara mirit iki bener napa salah niku? Subuh jam 8. Lho kok bali dadi kiai? Masya Allah. Kula kula etungi fulan, fulan, fulan. Wong sak kamar kali kula to. Niki selangganan nek subuh mesti jam 8 kula sing gugahi. Wis kok dadi kiai, nang Solo diku dadi kiai, nang Solo Boyolali dadi kiai. Nah, padahal langganan subuh jam 8. Sebab nopo ngoten? Kula angen-angen, oh, kiyaine barokah gedhe. Santri sing beling ketutup karo barok kiai-kiai. Alhamdulillah. Kiai uli donga, uli mulang ikhlas. Donga ya Allah, ya Allah. Sing jeneng kiai mesti ndongakno santri. Kiai karo tadi ora kiai, Pak. Ini guru agama. Ini kiai mesti dongakno napa? Santri. Wong kula niku kiai cilik-cilikan, niku nek maca donga mesti santri kula kula jangke. Setiap kula Allahumma ihfazni
wa talamidi. Allahumma ahmini wa talamidi. Allahumma urzuqni wa talamidi. Mesti ngoten. Guru kula Mbah Maimun Zubair tawaf. Tawaf. Kula ku nate kaji bareng kali Mbah Maimun. Ora iso obah kula wong sak kamar. Ora wani mapan turu nek Mbah Maimun urung mapan sari. Ngantek kula niku ora wani wiridan. Mosok wiridan nang arepe Mbah Maimun ora pantes. Ora wani salat sunat, ora pantes salat sunat nang arepe Mbah Maimun. Luwih apik aku rasa salat sunat ketimbang salat pamer nang arepe kiai ini. Kula sebetul lepon apa? Kula niki badhe jamaah teng Masjidil Haram ora usah nam karo aku ben nang kamar. Nggih kula turuti. Jamaah kula masjid urung karo tampa, tapi nderek Mbah Maimun kecangkeh. Allahumma. Santri karo kiai kudu ngoten, Pak. Lah akhirnya kula dijak tawaf wada jam setengah papat, Pak. Setengah papat esok tawaf wada. Niku selama Mbah Maimun tawaf mubeng-mubengi Ka'bah, niku sing donga sing diwaca ngeten. Allahumma ja'alni wa man ahabbani min kibari auliyaik. Ngoten. Allahumma ja'alni wa man ahabbani min kibari auliyaik. Ulin donga kalih nangis, kula kesetrum melu nangis. Napa isine donga niku? Singkat tapi medekno wong. Mbah Maimun dongane, Tuhan, jadikanlah aku dan orang yang mencintai aku menjadi wali besarmu. Ngoten Pak. Tuhan, jadikanlah aku dan orang yang mencintai aku menjadi wali besarmu. Niki dongane kiai dongakno murid. Mula nek ono murid kok wani maring kiyaine, ilmune ora barokah. Ngoten Pak. Kok dugi mriki wau kula cita napa nggih Pak? Jasmanan niki. Niki Pak nggih. Dadi santri niku dadi makhluk sing dimulyakaken dening Allah Subhanahu. Lho nang pondok niku subuh jam 8, lho bali kok dadi napa? Kyai. Masyaallah. Masyaallah. Teng Batokan niku Pak. Wonten pondok Jawa Timur jenenge Pondok Batokan Kediri. Kyaine mbiyen jenengane Kyai Jipang. Diarani Jipang mergo ngajine gampang. Nek sampean Kyai Jingel ngajine ngene. Kyai Jipang sedo digenti Kyai Jamal. Mbah Kyai Jamal niku Kyai sepuh, wirai, andap asor, zuhud, ora seneng dunya, alim. Mucale Bukhari, Muslim, Jamul Jawame, kitab-kitab inti. Niku nek blonjo teng pasar mboten pretah santri, mangkat piyambak numpak sepeda ontel. Nggo nek kondur ana santri mlaku diboncengno. Dadi ana kiai mboncengno santri lho, kiamat napa mboten, Pak? Santrine sing kiamat diboncengno santri ora gelem pripun? Gelem ndamel rekosane napa? Kiai sing sabare kaya ngoten diuji santrine mblejute pol. Napa mblejute? Santrine senengane mayoran tapi sing disembelih pitike kiaine. Niki ampun tiru niki santri-santri iki wah repot niki. Dadi sing disembelih pitike kiaine. Lho si gumono kiai ini gimana 11 Masya Allah jembar kiai ini nek kula mesti rampang watu ngoten mawon Pak. Diulang malah ngentek ana pitik. Suwe-suwe belinge santri munggah ora mau nyembelih pitik nyembelih peduse kiai ini. Barang kiai ini disembelih peduse kiai nembe ngendi kok Kang iku nek wedhus gegeden ngoten ndak Pak. Kula ningali piyambak santri Batokan niku jenggoten brungosen ngajine Bukhari santri senior adus niku Pak saking pondok sumure 100 meter lewat ngajenge omahe wong kampung lho kok mentolo mlaku sarunge digubendong gulu ngisore ora katokan Pak lho kok bali dadi kiai lho bali kok dadi kiai niku lho Pak nggih sebab barokah dongane kiai masa Allah, kula niku yakin kali kiai jaman biyen, Pak. Ikhlas. Nggih ora krana kejaba Allah Subhanahu. Mila jenengan dadi santri alum pesantren, mantep. Senajan dunya ora pati kepenak, yakin akhirat kepenak dicangking karo kiyaine. Allahumma, kiyaine saking kiyaine, kiyaine saking kiyaine, kiyaine saking kiyaine, kiyaine saking junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Kanjeng Nabi ngeret sahabat, sahabat ngeret tabiin, tabiin ngeret muridin, sampai akhirnya ngeret dumateng Syekh Bakri Sato. Bakri Sato ngeret muridin, namini pun Syekh Mahfud Termas. Mahfud Termas nderek muridin pun, ngeret muridin pun, namini pun Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari ngeret muridin pun kata,
inggih menika orang-orang yang ada di dalam Nahdlatul. Muga-muga sedaya mlebu swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Santri mondok niku oleh perkara loro. Napa sing dibeto wangsul kali santri? Siji ngelmu, loro perilaku. Santri mondok oleh ngelmu mergo ngaji karo kiyaine. Esuk ngaji, awan ngaji, sore ngaji, pantes wangsul oleh ngelmu. Kejopo wangsul oleh ngelmu. Santri wangsul iku nggawa hal, hal niku perilaku. Sebab napa oleh perilaku? Ketularan perilakune sang kiai. Sebab napa? Sebab al-mu'asarah mu'assirah, bergaul niku berpengaruh. Santri sing mondok tengene kiai, srawung karo kiai esok sampai esok 24 jam hidup bersama sang kiai, pasti akan terbawa terpengaruh oleh kiai, perilaku lahir utahi perilaku batin. Kiai nek setrume gede, Pak. Niki napa sing tengene? Batos sepo kiai nyetrum datang santri. Kiai nek duwe sifat mahabbah datang Allah, mahabbah nular maring santri. Ora sah dikandakno. Niki pun nyetrum. Niku nek kiai setrume gede, Pak. Kiai nek duwe sifat zuhud nular maring santri, duwe sifat zuhud. Niki perilaku batin. Milo sahabat senajan karo Kanjeng Nabi namung sak jam kepeduke, tapi sebab sesandingan karo Kanjeng Nabi, utama-utamane wali gede isih kalah utama karo sahabatipun Rasulullah sallallahu alaihi, sebab sesandingan karo afdhalul anbiya wal mursalin. Jenengan kadang-kadang salat ora khusyuk, maca Quran ora kepengin nangis, atine atos, barang sowan kiai greg, loh kok nangis? Napa niku? Hal, hal kiai nular dumateng santri. Niki hal batos. Hal zahir ge nular nganti tuweni mau sawang mon. Nek kiyaine sregep jamaah, niki wis santri dadi model santri sing sregep napa? Jamaah. Nek kiyaine semaya salate gasik, niki make santri kontur bali nggih modele salate napa? Gasik nular, mulai dadi kiai kudu ngati-ati. Kiai kok senenge badminton, kok santrine bali ngetiru senengane napa? Badminton. Kiai kok rokokan, santrine rata-rata mesti napa? Tapi aja ngrasani kiai ngerokok. Wong kabeh kiai rata-rata ngerokok. Namung kula tok seorang ngerokok niki kiai, Pak. Kula gadah guru 8 niku sing akeh ngerokok kabeh. Duka kula pikir-pikir. Kiai nopo kiai seneng rokok niku lho ketemu Allah Taala. Kok kapan ono kiai kok ngerokok? Nopo bali kiai peloso jagoan ngerokok, Pak. Mula santri peloso nggih ngerokok sedaya. Kula itu ngerokok kabeh. Mbah Maksum Lasem ngerokok. Ono fotone nggih nyekel tek onyo fotone nyekel rokok malah, Pak. Nggih mboten, Pak. Mbah Maksum ngerokok. Mbah Mendung rokok. Mbah Isan Jampes nopo? Rokok Kedim Yatim Banten ngerokok. Mbah Najmudin Pol ngerokok ke Joso ora karu-karuan, Pak. Bapak kula keji Samsu rokok wae, Pak. Kula lagi ketularan Mbah Maimun. Mbah Maimun niku mboten ngerokok, dadi kula melu sing ora napa ngerokok, tapi ora iso ngelarang ngaramno ora wani kula wong. Mbah Maksum ngerokok, dadi kula ora wani ngelarang ngerokok, Pak. Dari santri saking pondok niki wangsul nggawa ngelmu ping pindho nggawa perilaku. Nggawa ngelmu mergo ta'allum ngaji, nggawa perilaku mergo suhbah nyarengi kiai. Kula sering matur, kula niku saged nebak potongan santri pundi saged kula. Sampeyan di Karjo, lho kok ngertos Gus, modele ageman kaya Mbah Durrahman Khudori. Ngaten. Persis disiplin, pakai jas pecine mincis, i potongan gar kerjaan. Sampean peloso. Lho kok ngertos, mantuk-mantuke kaya Gusdah peloso. Jenengan sarang. Kok ngertos, Gus? Oleh salat kaya Mbah Maimun Zubair. Ketara, Pak. Hal iki. Lah, tentu cah pondok-pondok muga-muga kondur nggawa perilaku ingkang sae. Allahumma. Mila sangat menyedihkan nek bali kang pondok kok senengane malah balapan doro tok repot, Pak.
Lho perilaku kok totoan doro lho iki repot ning Pak. Nggih betul Pak. Bali Kang Pondok ono tahlilan melu, manakiban ikut, atara sosial ikut, ngoten nggih? Ah, sehingga apa? Sehingga secara dia langsung mengkampanyekan pondok napa pesan pesantren. Niki saka guru Islam teng Indonesia niki kantos tunggal nggih niki pondok napa pesantren. Pun. Ya Allah. Pau kula matur, manusia itu makhluk dini ingkang kaping kalih makhluk napa? Istimai, makhluk sosial, kudu bareng-bareng. Mula santri nggih kudu saged bareng-bareng. Ampun terlalu fanatik para santri. Antara pondok, pondok bekerja sama. Antara pondok dengan komponen yang lain juga bekerja sama. Saya niki halal bihalal bareng-bareng kali masyarakat Sirnoboyo. Mudah-mudahan menjadi media bersama-sama membangun Sirnoboyo. Allahumma jangan mengedepankan sifat individualistis. Ampun fanatik pondok. Orang-orang pondok kaya pondokku ampun. Bareng-bareng. Kalau ulama tempo dulu punya maunah setengah keramat, tapi kaya saat ini kini seorang duwe maunah keramatnya orang duwe mula kudu bisa bermuawanah, saling bantu membantu sehingga masuk kekuatan yang kuat Pak. Makhluk istimai, makhluk sosial kudu bareng. Mila sasampunipun jenengan siam hablun minallah, traweh hablun minallah, dipun terasakan halal halal itu bagian dari hablun minannas. Aneh niku Pak. Halal niku bahasa Arab, bil halal niku bahasa Arab. Lho didadekno siji kamus bahasa Arab cilik sampai gede ora ana sing menyebutkan kalimat halal bihalal. Betul wonten Pak. Tiang Arab nggih ora paham napa maksud halal bihalal, sing paham khusus wong Indonesia karena iki kekhasan Indonesia. Substansi ajaran ada di dalam Islam, tapi kok melampah sing apik kok teng Indonesia. Wah, kula niku badan teng Mekah ping 6, Pak. Nek pun bakdo salat bodo nggih sepi, ora ana kunjung mengunjungi. Lho teng ngene prembun, ya zurun ya tazawarun, ya siluna ba'duhum ba'dhon. Omah dibuka lawange. Biasanya nek bodo mejane kosong napa penuh? Masya Allah, merengut napa mesem? Ini ajaran Islam. Kalau ini bodoh cakap kalau keselepol, ya Allah, salaman wong sak kampung kudu dibarengi meseman sepisan sih Pak. Mesem mingkem mentak kesel suwe-suwe Pak. Jadi khas Indonesia. Jadi kadang-kadang ajaran Islam niku teng Arab ora patek melaku, lho teng Indonesia malah nopo? Melaku. Mulo saniku ono gagasan Islam Nusan. Wah, ini meskipun ini perbincangan ini Islam Nusantara ini baju yang longgar ini, hati-hati. Islam Nusantara ini baju longgar, iso dikeret gini, iso dikeret ini, hati-hati ini. Paham betul ini? Islam istilah baju longgar. Tingser-ingser akan sakit. Kantun jenengan lu ngisi ini nganggin apa ini? Gini. Terus Islam Nusantara, Islam sing masalah toleransi maring perayaan muludan dihibur dengan karaoke lagi ora bener iki Pak. Ora bener iki. Aku tuh mulo Islam Nusantara isilah dengan hal-hal yang tentu tidak boleh bertentangan dengan ajaran-ajaran agama nopo. Tapi ono kekhasan Indonesia. Lan kathah niki Bu, ajaran Islam sing secara fitrah cocok karo wong Jawa. Wong Jawa niku Masya Allah. Mula nalikane kula niku teng Mekah. Teng Mekah niki ana tradisi ngormati kiai ngambung tangan ngambung bathuke kiai. Nalika ngambung tangan ora patek masalah, timbul masalah nalika ngambung bathuk sebab kiaine luwih dhuwur. Dadi santri ngambung bathuke kiai ora tekan, lho kok sirahe kiai dicekel dipentelungno. Niku nawong teng Arab, tengene prembon orang ngira ana santri wani mentelungno sirah kiai. Kula tegur, kula kanca teng Mekah. Ya Syekh, ayyuhadza, apa ini? Sirah kok dipentelungno? Jawabe kok tegas, "Na'am, ad-dinu fi Makkah wal ilmu fi Masr wal adab fi Jawa."
agama nang Mekah iya, ilmune nang Mesir, tapi sopan santun teng Indonesia. Alhamdulillah. Lha dadi Indonesia niku kerezekinan sopan-sopan wong Indonesia niku. Nang arepe kiai tangane dipun tangkepake, jagong ora wani jegang. Lho nek santri Mekah jegang niku biasa teng arepe napa? Kiai. Dadi wong Jawa niku sopan-sopan mung kurangi mandan goblok-goblok napa. Bodoh-bodoh lah wong kiai nembe apa surat wadhuha kok ngimami traweh dur-duran wadhuha terus makanya kesel kul huwallahu ahad. Dadi ana sopan niku teng Indonesia Pak. Kula niku setiap ngundang ulama Timur Tengah kondur terkesan. Kula niki kalau wingi nembe ngaturi Profesor Dr. Fath Hijazi ulama Al-Azhar Tuki Indonesia 4 hari tengene griya kula. Kondur teng Mesir cita kalih putrane SMS teng kula. Aku nang Indonesia mung 4 dino. Nang gone Zuhrul Anam 4 dino. Kok rasane wis kenal 4 taun. Terkesan kali kula piyambake. Terkesan kali santri-santri Indonesia ora ana sopan kaya sopane wong Indonesia. Masyaallah. Lha santri nek Mekah Pak Polisi niku njaluk duit maring kiyaine wani. Kula gumune ora era lho santri kok sowan kok njaluk duit. Niku kiyaine niku neneng dereng disukani jubah ditariki Syekh, Syekh, Syekh ngoten mawon. Napa sampean wani njaluk duit maring Kiai Khudori Tegarjo mboten wani Pak. Lah kula niku ditawani duit kali kiyaine kula mboten wani, butuh duit. Sampun gadah Pak Kiai padahal orang duwe duit niku jowo Pak. Dar sampun warek padahal tesik luwe niku wong Jawa. Mula angen-angen kula, bayangan lamunan kula kok upama Kanjeng Nabi rawuh teng Indonesia, senenge masyaallah karo Indonesia. Allahumma sebab sopan andap asor wong Jawa. Kalau ketekan tamu mobile Pajero Pak. Rawuh nitih napa Pak? Betul gerobogan. Wong Pajero kok diarani napa gerobak. Sampean mondok pinten taun wonten ing ngene bendo? Mboten mondok namung dondon. Dondon? Lho niku wong Jawa Pak. Lho mondok 17 taun kok ngomongnya ora mondok namung dondon liwet. Lho niki fitrahe wong Indonesia niku kaya ngoten Pak. Lah fitrah sing kaya ngoten hakikatipun ajaran inti dari agama Islam. Milo halal bi halal niki wis angel di stop. Ora iso. Senajan sakniki ana wong sing bingung halal bi halal. Sakniki jaman tuwe internet. Acara halal bi halal adalah bid'ah. Sebab Kanjeng Nabi ora tau nganakno halal. Halal. Lah niki nggih wong sing ngajine urung patek suwe. Dadi wong pancen duwe ilmu cukup walaupun kampanye teng pundi-pundi nek kepengin dadi santri sing ilmune cukup tenan niku ora kena mondok kurang saking 20 taun. Kudu 20 taun. Dadi sing urung 20 taun mangkat malih. Kudu pinten? 20. Niku nek urung 20 taun mboten mantep. Nek nembe 6 taun SD. SD iku 6 taun. Nek nembe 9 taun napa? SMP. Nembe 12 taun SMA, tamat SMA sampean sekolah nyalon guru TK urung payu, urung dianggap pinter sampean. Sarjana S1 butuh waktu 16 tahun. S2 18 tahun, sarjana penuh paling ora kudu 20 tahun. Dadi jenengan pinter sarjana penuh dalam agama mondok mboten kenging kurang 20 tahun sawa ungkana rojulan au imro'atan. Lanang utawa wadon, wong wadon kepengin dadi wong alim tenan, kudu aja sampai kawin ngenteni 35 taun. Sanggup napa mboten iki? Allah. Cobi mak. Nek urung 20 taun mesak. Lho halal bi halal kok bid'ah niku dos pundi? Niku mergo gara-gara ngilmune urung cukup kesusu nyimpul-nyimpulno halal bi halal niku bid'ah. Karena terlalu harfiah, terlalu letter, akhirnya agama ini kaku. Nah, nahdlatul ulama,
kranten ngerti kaidah agama, qaid fikih, usul fikih, maka NU menjadi pemahaman agama yang bisa lentur, elastis dan fleksibel. Allahumma, Allahumma, nah, kita terusaken dengan cara semangat ngaji. Pun semanten mawon, mugi-mugi wonten manfaatipun. Wonten atur-atur ingkang kirang proyeki saestu-estu nyun agunge pangapunten sakadhaipun ala alhiniyah wa kulli niyatin sholihatin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.